rombongane tanggap ing Sasmita, Mas. Ayah Doni, Pak D Suradi. Ayah Doni, Pak D Suradi niki. Pak Akbar. Ya. Niki napa dibablaske garwane wong liya? Siap. Oke, siap. Niki Walik, ayah. Mas. Pak Doni. Nggih. Urip ana kutha gedhe. Sing tak tresnani dina wengi kang tak empe-empe aku ora bisa lali omong sliramu pujane ati nganggo barang. Ya. Oke. Oh ini. Napa direwangi apa piye? Aje. Milih nang endi? Waduh. Penak ya penyanyi ya. Wis jipuk dhewe. Ning apa sliramu teko. Juga terpikir buat Ayah Depi. Ayah Depi. Sugeng siang. Ayo. Wis dilebone, Mas. Masuk, Mas. Wong ayu sing dak tresnani. Aku ora bisa lali. Ayo. Mong sliramu ning ati. Latihan sepi ketemu. Nanging ngerasa tresnaku. Apa Mas?
kecut tresno nanging ati kumpul gawe loro ayo piye iki sing Dewa dereng absen sinten Pak De lagune napa request selanjutnya hah sakit rindu siap oke ajeng DP napa langsung cash oke nganggo TF baran penak cash ngono ayo TF ya aku Pak De sinten mau Pak De Pak De Lingga ngersake sakit rindu oke niki ditelaske riyen yes monggo ning apa sliramu yo Alhamdulillah Mas. Eleng. Ambekan disit kayak kue iya. Pak Tarno sudah HE, jadi langsung Mas. Oh gitu? Iya. Barangkali nanti bosnya bakso sing saking Pekalongan badhe HE nggih mboten anu. Pak Haji Depi menika saking Pekalongan. Oh Pekalongan nggih. Rencanane bulan depan apa tahun depan insyaallah garangan community dipanggil rono. Oke, siap meluncur nggih. Monggo. Catetan. Yo!
asmara. Yo. Iki penake dipun bablaske napa ya nduk iki Pak Haji Miko sampun kepareng lenggah wonten mriku. Heeh cerakipun Pak De Suradi menika Pak Haji Miko. Pak Haji Miko apa Mito? Miko. Nggih. Pak Haji malah. Wis mboten napa-napa, sementing kita sudah menawarkan. Heeh. Nggih mboten. Nggih. Catetan sajroning ati tenan nur saya marati aku kowe dadi garwa marga lereng gubuk asmara turangga garangan elit Indonesia. Wajan semakin sini semakin kompak.
Alhamdulillah.